wis lunga neh wong mati. Pembuktian nih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. La haula wala quwwata illa billah. Amma ba'd. Mahar diking jaspring kamardikan nugroho miwah wilasani Gusti Kang Mohonoso. Mugi tansah tumedak tumanduk lumintu lumintir supando jiwanggo panjenengan terasan kula pribadi rahayu niskala satuhu. Sagung para pinisepuh haji sepuh ingkang hombane darma lokdo rek karepan pangayoman ingkang tahap sinudarsono. Panjenenganipun para nayaka nayakani praja satriya sakranagari ingkang gandrung pepiani katameng necep mansing kamardikan negeri adhedhasar Pancasila ingkang pantes nampi penghormatan. Konjuk panjenenganipun para alim ulama, haji santri, para kiai ingkang satuhu luhur ing pambudi sinuping pakurmatan sumrambah sanggenipun para rawuh Bapak Ibu Kang Mas Bayu Dimas Diajeng Sutresna Budaya ingkang tansah kula tresnani, ugi para kadang seniman Senewati saking panjenenganipun Pak Bagong Sudarmono ingkang mijil saking Ladan Klaten nggih kepareng Bali Bapak Bagong Sudarmono Sarjana Hukum. Oh nggih. Bila mengatakan saderipun kepareng nyadong kanthi pangasomo bilih kula Bantala Rengko nyela-nyela satawis nigas wacana munggel kamardikan handika sami ingkang sampun kawan sabdo lenggah kanthi mardu pendidikan penggalih. Kepareng kula namung pradapa nuhuni dawuh pangandikan ingkang mengugati panjenenganipun Bapak Pujianto Delasan Ibu Erwin Suparmiwati putra keluarga. Bila mekaten saderengipun kula kepareng nuhuni pradapa nglahiraken menapa ingkang dados perantara penggalih. Sumangga handika sami kula dherekaken ngaturaken rasa syukur kasih dalem Allah Subhanahu Gusti Kang Maha Agung pilih kula lan panjenengan rikala dalu menika tasih pinayungan yuwana basuki bagas warasan satemah saged kempal wonten ing wisma pahargyan. Mugi tansah rahayu lulus kali seraja lampah. Ugi sholawat salam tansah atur dumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mugi kula lan panjenengan pikantos syafaat pitulungan ingkang handika tenggo mangke wonten ing dinten akhir utawi yaumul kiamah. Winantu suka rahayu sanggenipun para tamu, Bapak Ibu ingkang dahat kinebeten. Prastogati sukengkes jroning penggalih panjenenganipun Bapak Pujiyanto Drasani Ibu Erwin. Dalu menika sampun kepareng netepi Sudarmo kinejer yang sepuh. Mahargya Siwi Nino Harjo Kanganwojo hanggih kekasih Dyah Ayu Golin Winanti utawi ingkang sampun seputo Cinatu Bromo kaliyan Mas Bagus Ilham Tulus Wicaksono yoga mijil kakung panjenenganipun Bapak Kuswanto Drasan Ibu Sri Sulasih ingkang mapan wonten ing Laladan Pengkol Penampangan Kabupaten Grobogan. Mila mekaten ngaturi wulinga satawis pahargyan dope temanten sampun linampahan kanthi rahayu kala madyaning rahina udakara tabuh 12 tansah dilanjar kawijinan boten wonten pampun tunggal punapa-punapa. Kanthi menika panjenenganipun Bapak Pujiyanto bilih matur nuwun tanpa pambi kanthi rawuh panjenengan anama ngaturaken wilujeng rawuh sugeng pepanggihan mapan wonten ing sasor bargian panjenenganipun Bapak Pujiyanto nglajengaken hanggenipun suka parisuka dalu menika kepareng hanggelar ringgit wacuca. Mila mekaten pisan malih ngaturaken wilujeng rawuh kula dherekaken legah kanthi mardu martikane penggalih. Ewontene lumampahing dalu menika panjenenganipun Bapak Pujiyanto Drasani Ibu boten saged manembromo jumbuh kaliyan karenan penggalih panjenengan minggahipun boten saged jumbuhaken untara asma panjenengan wontenipun hanemung prasaja wiwit aruh bubuh lungguh rengguh samudayanipun kirang damel rena penggalih panjenengan awit Bapak Pujiyanto Drasani Ibu nglenggana jejering kita santah tebih saking sifat sampurna awit ingkang kagungan sifat sampurna namung Gusti Purbaningrat Allah Subhanahu wa taala. Mila mekaten nyadoh duka ingkang tanpa winates. Bilih samudyanipun mangke lumampah para krida dharma anggenipun atur sedahan kunjuk panjenenganipun para tamu kasuwun hagrapi kanthi mardu petikan penggalih jumbuh kaliyan swasana. Pajenengan saking kersanipun Bapak Pujiyanto utawi Bapak Pujiyanto Drasan Ibu Erwin Suparmiwati dalu menika hanamung sengadi derek nguri-nguri sarta ngrembakan budaya Jawi ingkang adiluhung. Kanthi menika hanemung atur segata lalipur suka parisuka kunjuk sagu para tamu miras pantes mumpun satawis. Mila mekaten Bapak Pujiyanto nyuwun pangestu pamuji rawuh panjenengan anggenipun Mahargya Siwi Dyah Ayu Golin Winanti utami ingkang sampun kepareng sambut jilanagrami nitih baita katresnan layarani samudranipun Brayan kang Mas Bagus Ilham Tulus Wicaksono. Ugi tansah pinayungan yuwana basuki mangke keluarga ingkang tentrem, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Bapak Pujiyanto Drasani Ibu nyuwun gunging pangapunten matur nuwun tanpa pindhan ego pratikel tangga tepalih mitra karya sanakadang karang taruna anggenipun nderek ngridinaken mekaraken laksita harjo pargyen samudyanipun lumampah. Bapak Pujiyanto boten saged atur piwangos ingkang satraju hanamung sumarakarsa dumateng Gusti Kang Mohagu murid antuk leling ingkang satraju saged kalebet amal ibadah ingkang mulya. Salajengipun kula bilih dalu menika panjenenganipun Bapak Pujiyanto ngrawuhaken Kidalang Kuntara hanenggih panjenenganipun dalang ingkang sampun satata lekyah Bapak Bagong Sudarmono keparengan Bali Bapak Bagong Darmono sarjana hukum menika kadang anengipun Bapak Anom Suroto menika nggih dalang kuncara wonten ing Nuswantara. Mila mekaten ngaturaken panuwun tanpa pambi bilih dalu mangke kepareng badhe menet ira-irahan wahyu kamulyan. Mila mekaten kunjuk saku para tamu para pamirsa para sutresna budaya sumangga karsa kasumersani sadalun atas kados pundi mangke kridanipun panjenenganipun Ki Dalang Pondang
Bapak Bagong Darmono sarjana hukum saking tlatah Klaten. Ugi salajengipun bilih kepareng ngikraraken menapa ingkang dados niat lan kajanipun panjenenganipun Bapak Pujianto dalasan Ibu dalu menika ingkang sampun antuk sih nugrahani Gusti, sampun ngrawuhaken para kadang seniman seniwati kang sampun popaan dermapan wonten ing sasana bagian. Mila mekaten kepareng kula pradopo nuhuni dawuh pangandikanipun Bapak Pujianto dalasan Ibu bepilih kepareng ngikuraken menapa ingkang dados niat lan kajatipun panjenenganipun Bapak Pujianto dalasan Ibu. Deinguni panjenenganipun Pak Pujianto dalasan Ibu menika saged winastan gerah ing panggalih. Gerah penggalih panjenenganipun hanamung sumarkarsa dumateng Gusti Kang Muagu. Anggenipun nandhang penggalih satawis imbok bilih Bapak Pujianto kalian Ibu sampun sambetan ngantos kawijil lesan. Mbok bilih Gusti Kang Hakara jagat paring kalonggaran, paring nugroho, rejeki lober bagas warasan. Pinjang teng putra kang wijil putri kusumane ayu golin winanti utami kepareng antuk nugrahan Gusti tinemu judu kang sejati-sejatine judu sambut cilanakrami panjenenganipun Bapak Nggul Bapak Pujianto dalasan Ibu kepareng ngrawuhaken ring kidalang kondang ugi gelar ringkit watu casa dalu atas. Dalu menika sampun kasunyatan jumbuh kang ginayuh temuka kang sinudya Bapak Pujianto sampun ngrawuhaken dalang kondang saking tlatah Klaten panjenenganipun Bapak Bagong Darmono sarjana hukum ateges sampun antuk sih nugrahani Gusti bebasan boten wonten Gusti ingkang ngutangken dumateng jarmo, boten wonten jarmo ngutangken dumateng Gusti pramila sinesenan kaki danyang nili danyang ingkang bareksa wonten ing leladan Katelan Ploso Harjo Kecamatan Toro saha sinesenan para sepuh, para tamu, Bapak Ibu para rawuh mbok bilih sampun sami nyekseni wonten sarana sawetawis ngicali Sukerto Panandang pangunek-unek salebeting penggalih anenggih ngicali Sukerto sarta Sengkala bebasan tolak sowan bali dalan amung bagya mula Yahayu Rahayu Sekolah 1 ingkang kajiwa dumateng Bapak Pujianto dalasan Ibu putra keluarga wonten beras kuning tigan Jawi Kupat Luar Sekartelon benang lawe arta receh Pendi Pratolo sak jangkepipun ugi sirna kang momolo, sirna kang Sengkala, ugi Raharjo tanpa pitu, Rahayu tanpa ridu. Bebasan Sengkala saking wetan wangsul mengitan, Sengkala saking kidul wangsul mengidul, Sengkala saking kilen wangsul mengilen, Sengkala saking ler wangsul mengaler, Sengkala saking inggil wangsul menginggil, Sengkala saking ngandhap wangsul mengandhap. Samudayanipun pasrah subarah dumateng Gusti Kang Hakarya Loka mugi tansah ngijabahi menapa dados panyuwuning Bapak Pujianto dalasan Ibu Rahayu Niskala 1 bebasan kridane ati rakumondo dakotane pesti parandene budi dayani janmu manungsa boten kuwawa muni garis sing kuwasa bila mekaten semoga karsa kasun jumburuk amin sedaya mawon. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Wassalatu wassalamu ala asrofil abdiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'mahu bimasidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim. Allahumma bihaqil Fatihah Fasiril Fatihah ya Farijal Ham wa ya Kasifal Ghal ya Mali ibadihi yaghfiru wa yarham ya Dawi al-Bala'i ya Allah ya Rahman wa ya Dawi al-Bala'i ya Allah ya Rahim. Allahumma tahlana wa barqoir Allahumma wa bal barokah wa bal nikmah wa barizki wa bal qawah wa basihah wa basalamah wa bal abiyah wa bal jannah. Allahumma afina fil kulli bala'i dunya wa adabil akhirah wa asri anna bihaqil Qur'anil azim wa nabiyakil karim sarat dunya hadabal akhirah ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
Lakin nanda benar bos tolong tinggal Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Luar saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Tambahan satu sedesaran portamu bapak ibu ingkang tahap kali tombol tanda kerapi mugi Gusti Kang Mono sorta sah ngabulaken menapa ingkang dados paminto bapak pujianto putra keluarga salajengipun ngaturi kawuningan gumri adicara dalu menika kalajengaken mirsani pinggih watu talset dalu natas kanthi irah-irahan wahyu kamulyan mangke ugi karegengaken bintang tamu jajak garing jajak saking wirasari ingkang nebing Rembaka ing Nuswantara mila mekaten wahyu kamulyan kanthi menika Bapak Pujianto ingin kepareng ngaturaken lung tinampaning tetungguling lampahan dalu menika monggo kula dherekaken. Nggih. Amin. Kepareng ngaturaken tetungguling lampahan teng tokoh wayang Arjuna dalu menika mugi tansah dikanjar kawujud bismillahirrahmanirrahim mriki watucal badhe pinampahan kali menika kula nyuwun pangapunten anggen kula matur boten damel rena panggalih panjenengan kula nglenggana jajaning tas lantah tebih saking sifat ingkang boten sae kula nglenggana mugi tansah rahayu kanthi santi jaya-jaya wijayanti nirmaya nirwitara widodo salami laminyo sugeng mirsani kanthi rena rana penggalih papan wonten sasor pariken wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Aku kadang gini, aku kadang gini anak buahku. Dia kan aku. Saya jaga dengan orang yang bisa.
Pati Wisaya Indriyaksa Sara Marupa Pawana Bana Maragana Samirana lan warayang wong Pancabayu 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 manggulingan limo Mangkota Patih Guntur Parwaga kula nuwun wonten dawuh sampeyan Begawan Daneswara parang padu pamiji dhumateng abdi nuwun Patih Guntur Parwaga lan uga bocah menggung sing padha ngadhep ana sangku iki kuwi wonten dawuh penemban wonten dawuh iki wonten dawuh dan jawah penemban anane Patih adoh ing Sunawi cedhak kaya tak rekake Patih Guntur Parwaga dina iki aku kelawan kowe diutus marang Sindhun Prabu Ratu Ayu Kencana Wungu wigati ngupadi marang panengah Pandhawa sing jenenge Raden Narajuna perlu yen Janaka wis ketemu Raden Arjuna enggal kalarapake ana ngersaning Gusti Putri Rayuwatu Kencana Wungu sapono bakal nampa pidana pati nyuwun sewu penemban kepiye ing atasipun Raden Arjuna menika dereng kawis tingal dosa patipun kunjuk dhateng Gusti Ratu Ayu Kencana Wungu ewas manten kok badhipun kerenah pejahipun lan meniku wonten kalepatan menapa tumraping Raden Arjuna la ya kuwi surupaya teh panggepe Gusti Ayu Ratu Kencana Wungu Raden Arjuna kuwi pawongan sing seneng ngadol rupa adol bagus ngendel-ndel kepeh dadi santri bagus sing nganti kok ya dewa darat bojone akeh gendakane pirang-pirang tur ya ora kena diwilang sing jenenge Janaka kuwi durung bojone wong sing seneng karo dheweke ya ijik pirang-pirang nganti wong lanang do bingung pijrana Janaka ledang ana kono mergo abot tresna marang si Janaka nganti padha ninggalake bale wis maniki ya akeh ora mung menungso lumrah teh lagi widodari wae wis kondang kalung Raden Janaka kuwi bojone seketi kurang siji itu praping widodari kuwi durung anak ratuning putra pendhita ing padha kayungken marang entah pasuryaning si Janaka Gusti Ayu Kencana Wungu nganggep patrape Raden Arjuna sing seneng rabi kuwi mau gawe gelo, gawe cuwok lan gawe lara tumraping ati ning wadon sing padha dadi sisihane mergo padha kerep lan kudu gelem dimaru tumraping Raden Janaka. Lah iki teh iki ndadekake ora trimane tumraping Gusti Kencana Wungu. Salah dawuh marang aku apa dene kowe iki nang nglarapake Raden Arjuna. Oh inggih penemban. Bilih mekaten sang adi penemban. Monggo hampun ngantos kedangon anggenipun sami lenggah wonten mriki tumunten kula dherekaken ngupadi jenenge Raden Janaka. Iya, kosek teh kados pundi. Rasaku kok rada rangu-rangu nggonku netepi kewajiban iki lho. Sababipun menapa? Kowe ora ngerti to, Teh? Gusti Ayu Ratu Kencana Wungu Narendra saka Ndambit Mas kae kak raja utawa raja putri ingkang mengkudak marang kabeh para kamula. Ratu sing mijil pamestri.
Monggo ratune dhewe kuwi nganti sak yaene ya durung kepareng pala krama te. Tegese Gusti Ayu Ratu Kencana Wungu kuwi durung duwe pancangan. Cubriya rasane ngatiku. Cubriya kados pundi? Mengko gek-gek anggone didhawuhi larapake Raden Arjuna iki mengko mung kanggo samudana sadurunge ngadu manis. Samudana kados pundi rebinipun remban. Kok sik teh, kowe iki wis tau dadi bocah anak apa durung? Nek wis tau dadi bocah anak kudune iso ngrasake. Mengko gek-gek Gusti Ayu Ratu Kencana Wungu iki ya duwe rasa tresna karo Raden Arjuna. Terus dikukui dhewe dipek dhewe. Lah kok ngantos dugi mriku penggalih paduka. Nyatane wis cetha kok teh. Oleh dawuh Raden Janaka kan nyuwanake kanthi kahanan srega waras. Ora kena bucik kulite sithik-sithik dadi gone nglarapake iki ora kena dipateni, ora kena dipiloro. Bisa dilarapake banjur arep dipateni dhewe marang Gusti Ayu Ratu Kencana Wungu. Lho apa ya memper nek dawuh dipateni rasa dadak. Tekan astane Gusti Ayu cukup awake dhewe dijauhi kon mateni ora cukup to teh. Oh inggih nggih. Menika nggih kelebet nalar. Lah lajeng rasa paduka kados pundi? Ngene. Beci Ayu dijajal dhisik wae. Dijajal kados pundi? Niate Gusti Ayu ki mau bakal mateni Janaka ki tenan apa ora dijajal ditodhi luwih dhisik. Caranipun kados pundi? Sumimun silangit telah kelekapon. Lur kisah yang nangis kisah mawe dandung. Sabarang kau belum kermoyak mah. Nyuwun sewu Panembahan. Kok lajeng Paduka medalaken pusaka wujud cis menika mengko kersa kados pundi? Nah iki kanggo dalan kok teh. Pusaka kang wujud cis iki bakal tak puja cara wujuding Raden Janaka. Nek tak puja cara Raden Janaka bakal tak larapake nang saning Gusti Ayu Ratu Kencana Wungu. Coba dheweke tegel mentala mateni Janaka apa yen ora? Wah, mekaten iya. Nek dheweke tegel mentala mateni Janaka pancen niate Gusti Ayu iki bener lan tenan. Ning ewadene yen to Raden Janaka tekan kersane Gusti Ayu ora dipateni tegese tembunge Gusti Ayu ku ora cocok karo kang dadi perintahe. Oh iya. Ya saking dawuh ya. Ya mung selingku nggonku muja dadi Janaka wujuding cis iki aja kanggo sapa-sapa ya pawarta iki kanggo sinandi wae. Kabeh ora kena bocorke sapa sejatine Janaka kang bakal tak larapake. Bocah mengko ndoro ana kupingmu. Tup ya aja nganti padha palaka yen to cis iki tak muja Janaka. Sapa sing padha bocorke kang dadi pralampita umur kang dadi lelakone iki titenana. Tak tinggal ning kene. Ora tak mantuk teng kene wijal. Oh, malah banyal. Ayo padha budal bali dhisik. Bapak kula jeraken.
Kurawa Iyo gumulung mangluk siring sapa Kurawa kambah kung iso kali iki tak sawang kaya bopo penemben kang wis balyane praja ndampik mas kanthi nggawa marang Raden Janaka iku Raden Arjuna. Gusti Ayu pangestu paduka sembada anggen kula nyewanaken Pangeran Arjuna saking Madura. Kleresan kula nembe ngayam wana manggi dhateng Raden Janaka inggih klebet badhe ngayam wana lajeng kula rangket kula bekta wonten ing mriki. Salajengipun sawerga ngasih raja masangga bareng Raden Ayu anggenipun sami perjaya dhateng Raden Arjuna. Iya. Mangko dhisik penemben lara sakoporo. Tungguli bakal tak takoni munggu Raden Arjuna iki. Yo manggaaken Gusti Ayu. Raden Janaka. Kula nyuwun wonten dawuh Gusti Ayu. Apa sira ngerti? Mungguh kaluputan ngapa nganti padha dirangket digawa praja ndamping Mas kalarapaken ngersaning sun iki Raden Arjuna. Iya. Mboten mangertos Gusti Ayu. Kula namung nderek ingkang dados kersangipun Sang Hyang Begawan Daneswara. Sumurupa Arjuna. Inggih. Yen kowe pengen ngerti kaluputanmu, sira wis luput tumraping para wanudya ing jagat iki. Merga wis akeh para wanita sing dadi korbaning katresnanmu. Yen nganti aku ora temandang yekti bakal saya akeh wanudya kang morak-marik rasane. Padha bingung penguripane merga kawengku marang kang dadi tridamulan bagus mumuri. Mula Janaka sira dina iki tak keparangake duweni panyuwunan ya panyuwunan kang pungkasan sadurunge tak untapake nyawamu saka tanganing Ratu Ayu Kencana ing kene. Enggal matur Janaka. Inggih. Gusti Putri. Ambek bilih keparang kula nyuwun pundutan ingkang pungkasan. Kula boten badhe nyuwun menapa-menapa. Inggih namung setunggal mawon ingkang dados panyuwun kula njaluk apa matur. Anggenipun Gusti Ayu Midana pejah dhateng kula. Sampun ngantos lebeting manah kinantenan raos ingkang gedheng bubur sengit kaliyan kula. Namung mugi kepareng ginakaken raos tresna sejati. Supados pejah kula manggih ayem kang sarta tentrem. Pejah ingkang kanthi raos ambekta tresna sejati saking paduka. Iwak-iwake tenan paketenge tenang kang dadi nyawa yo ngadul persane untapake nyawamu Janaka. Nalika semana wis samapta hangus curiga. Wujud patrem menggih Sang Ratu Ayu Kencana Wungu. Arasa katamaken dhateng Hyang Arjuna ing mangke. Dupi anglesane semilak ing wadana peki ing warna Hyang Arjuna. Padha sakala kaya dina kewanten ingkang nyurung raos sing sutresna dhumateng Sang Arjuna temanduk dhateng Ratu Ayu Kencana Wungu. Satemahing mangke dhateng Kuwawa Sang Pamadya kapejan dening Sang Ratu Ayu Kencana Wungu. Sigra rangu-rangu ginyahe perjaya dhateng Raden Arjuna. Lumruk tanpa daya Sang Ratu Ayu Kencana Wungu. Sakon tak pateni yen monggo. Kula wongaken jamba kula Gusti Ayu. Pirang urinangku kinempet rempet sarmaning sawana. Ya situ kang walang adik kesurukangan sing tias. Ya situ kang lucu gering. Gusti Ayu
Ing menapa nglumprut tanpa daya Gusti Ayu. Piye penemban kepiye? Ing menapa kok mboten sios perjaya Raden Janaka? Penemban. Aku mesakne aku ora kuwowo nyawang wadanan ing Raden Arjuna. Aku ora mentolo mateni Janaka mung yen to Janaka mati njur kepiye susah nganti garwa-garwane sing padha ditinggal penemban. Omare ketemu wae nyawang wadanan kowe elan. Dari sangka pirangu rinangku ginembet-tembet susah nang bawa patih wonten dawuh bener ora kandaku bener ora aturku nyata ratune dhewe Sang Prabu Gusti Ayu Ratu Kencana Wungi iki ratu sing iglah-iglir ratu sing mencla-menclir ratu sing randi watek-watek mergo kapilut rasa tresna saka nyawang rupane Janaka sing bagus. Oh alah. Kaya ngono ndek puno dinut kabeh para kawling dampit Mas. Nek nganti ora tegel mentala, nek nganti aku nglawi astane nigah jangane Janaka. Ora pantes sampe dhewe sing ora aja gawe. Setane atiku sawang sentak. Telah katon dari kincanging halus risang mawe kandung sabarang kadul kermoyak mahayek penemban wonten jawuh wis saiki prasaja karo aku pripun kowe jujur karo aku Arjuna sing tok larapake iki mau Arjuna sejati mung barang pujan sing ana ngarepku iki. Kene yo barang aku namakake patrem tak jojoake gulune Raden Arjuna. Bareng mati kok ana sing mating cis kang ana ngarepku iki. Kowe arep digawe malah ngrasani atiku. Oh, nuwun sewu. Ampun duka rumiyin Gusti Ayu, ampun duka rumiyin. Persajan mawon Janaka ingkang kula larapaken menika namung barang pujan-pujan kula. Yen ngono kuwi arep mirang-mirangke karo aku. Oh, mboten. Kula mboten mirang-mirangaken semono. Kula pitados dhateng Gusti Paduka. Namung sekawit pancen mboten tedeng aling-aling kula nggih. Ora dirangu-rangu nampi dawuh saking Paduka. Ning sakmenika kula pitados semanten anggen Paduka kedah nyengkakaken dhateng pati ning Raden Janaka. Saiki wis ngerti dhewe nggih. Ning ora mboten kepepet raosipun to. Babar pisan ora. Aku tegel mentala mateni Pangeran Arjuna. Syukur pati sewu nggih. Namung mugi kawuningan Gusti Ayu. Mateni Janaka menika mboten gampil kados malih epek-epek tangan. Krana anggenipun gesang wonten Madyapada, wilujenging Raden Arjuna menika kathah ingkang ngreksa. Kelebet kemraka-rakanipun inggih kados Narendra ngamarta Prabu Puntadewa, Narendra Ndrawati, Prabu Kresna, ugi kawuh para sederek-sederekipun sami ngreksa dhateng wilujenging Raden Arjuna. Mila Paduka dawuh kados pundi sakmenika kula namung ndederek dhateng Paduka Gusti Ayu. Bumi kunci langit telah tolak hatur lirik banging sang mawe gandung sabarang kadul bermoyak mahayek wis yen mengkono penemban pegawan dane swara inggih kados pundi mara gati wektu iki sira tak utus Budala Prateng Raja Ndrawati mundhut pirsa marang saning Ratu Ndrawati Prabu Kresna mungguh ana ngendi dununging Pangeran Arjuna. Yen wis temu kang Raden Janaka enggal patena total arepake ana saning suni. Oh inggih ngestaken dawuh sing ditapangku bakal sumusuh kang dadi langkung. Ngestaken dawuh
Ayo teh saiki budal tenang Praten Drawati. Sore kula dherekaken. Kaya lakune tuwa burung ben budalake Madyabala. Nggih, monggo kula dherekaken menawi.
Ayo dhewekan sing sepakat sing suweh sing guyon aja tadi padha sepakat iki tadi iki lho kabari dikit sik pangkat tak begawe kok dhewe pikiran kau Pak tidak sampai terus itu tak iki ini bisa ya sampai wajah dan bukan